Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Maknya hari ini. Maknya berada di kawasan Sasanta Cepu. Iki ada undangan Mbak Jum. Jadi Mbak Jum ini bacaan apa ya Rara ya. Oke guys, diawali dengan 1 2 3 going. Aku yo memang bar delok Desami. Desami bar ke rumah sakit terus iki wonge operasi. Lah iki mae apa jenenge ape wonge kayak ketoke bancaan. Oke guys ya, mulai tak mlebu rono. Kayak ketoke wonge ya wis rame. Oke, kita masuk guys. Oke, mae tak mlebu. Ini aku bersama Mas Angga. Assalamualaikum. Ya, iki piye nek salib parake rono kabeh, Amit nggih. Mbak, Amit. Mas, aku ning ndi Mbak Jum? Amit. Ngarepku bener apa? Ya jejer. Oh, Amit. Wis pake adoh ning kono ae. Wis kae ngene ae. Wes ning kene aku. Kene. Bakul es ayune malam ini. Malam. Amin. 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 Amin dari Balan amin. Keringete bakule. Kayake penak ning kono ya syutinge. Kayak nggon Saidi ah kono kok. Nek dhewe mandi nolong. Wong kalian ya nih, lagi teko. Anakku ning kono mok rene. Pinggir rono. Ora kok jak gelem mbah engko nek gelem. Iya. Foto meneh guys. Mbak Ewangi Mbak Kalen. Ya sing cek kono nang kono. Mau gak siap cekrekan dadi ora ambyar. Jenengan Ewangi Mbak, ora apa-apa. Mosok wong siji ya kantu. Bantu. Oke guys, bancaan guys. Ini acara apa nyang? Alhamdulillah buka iki ya. Semoga lancar ya Mbak ya. Laris manis Tanjung Kimpul. Wong telu Ewangi ya kalu. Dewangi majunya ndah. Iki nek wis entuk dadi wis adike ngono apa bapak-bapak. Bapak-bapak sik ae. Bapak-bapak sik ae. Sendoke pasang. Ndak. Ini lomba rame-rame. Sainnya sama lagi gede. Oke bolong.
Ya, langsung bapak-bapak sik ngalor dalan gede. Sopir odong-odong bakul es. Halo, selamat malam sedaya mawon. Dunya bakul baksone prei ya. Bakul bakso wis kuput iki. Ngono tiwas anakku tak sago iku tak tukokno pentol ngono. Oh, endi sayang? Ya Allah, urung mangan ngono kok ngono tak bianting. Aris urut kan kene Aris. Aku ambek anakku ning kono. Kae korene isin iki. Sorene isin. Sorene isian to. Kene isan. Anu Mbak kobokan, Mbak manci. Waju. Manci sak rentengi. Wis yo, kok gak tak gawe ngene. Oke, TikTok-e masuk. Aja yo. Halo. Aja gurine. Ki aja gurine. Ya ki aja. Ora apa-apa, Mbak, sing penting enek kobokan. Ala banyune kebeken. Kololor sik, Mbak, urung, Mbak. Iku urung lengkap adune. Lah aku apa ngewangi ora ana sing nyeklakno iki yo. Iki jenenge sego urap. Sego urap lawohe wak pitik. Oke, bolo biyo bakul es matone kono iki. Cis. Tos pokoke. Pokoknya satu persatu. Sing di omah biyo. Aku mang ke rumah sakit sih, milih bae. Pokoke iki budal. Pokoknya budal. Mbah udan ra udan jote aman Aman tak tambah mawon. Ya engko nek diudani malah bar. Jare cepet godhong telo. Terus lanjut. Tiwas nyandeng ora sidong. Sabar pisan. Oke. Langsung keselak ya, enggak suka ini Dok. Kasih to mangan. Gulang-guling. Enggak suka aku kata-kata iki enggak suka aku. Kene, Dik, nih tak tampakno. Dik, tampani masing-masing, Mbak, monggo sik. Kene nya, nderene nya. Kene tak tampakno. Bolo lho. Sing ngalor pol kok ini. Ayo ndak mangan sing wis entuk mangan bolo. Iya le berkat nek dipangan, ora entek dibuntel. Bakal rati guyak-guyu kae krungu aku kae. Nih, andere nih, kene urung. Sendoke nya, ame tangan kene. Halo sayang. Muluk cekelan tangan. Ora tekan Jane urung entuk kowe. Mbak, tulung tek. Kayak kono guri, Bang. Sing wis entuk langsung monggo madang. Nggih. Langsung lanjut. Nggih. Iso digeser rene. Anu diingkret, Pak. Ora nek kuwine ah. Kuwi tatahane apa nyang? Kapan? Papan. Tatane papan. Kuwi adik-adik piye? Joinan. Enggak mau makan. Oke. Congkasnya lengkapnya. Iki lalu Biar diadoni karo wong kalen. urung diadoni, urung kok adoni. Urung didoni. Lha iki urung mbok adoni. Iki urung uman lho. Nyah, Nyonya Mariana kuwi kene buke. Sing kono telu e. Bu, sampean iki sik nyandak kene sik. Ijek kok, ijek. Karek ngadoni. Heeh. Nek. Kuwi sing ning kono gak iso nyoting. Lho anake bar tiba kodi. Oke guys, rapi. Dibuntel ngono apa kriyuk apa ora rek?
Mas Angga rene Mas. Lucunem mbak itu kurang telus ya. Rene Mas. Iya. Lah kayak anak emaknya kayak. Kan rene ama. Lah yo kalau bocah kok isinan ra warek kok ora isinan. Anak kok isinan. Wong isine ora isi ngene. Nya, katese dadi gua hanya menyenggol. Kayak kene lho katese. Iki marai masyarakat kota lah. Wis dadi kono nak ya ndang Padang memang. Piye rasane sayang? Mantap. Mantap. Bapak-bapak yang badhe tanduk meleh monggo. Tanduk lho. Kono kaduan apa mie? Mie, tak kok mie ning ndi sari mie? Ya enak. Ya pun ora gelem ya wis mboke ae sing mangan. Tuman ya. Ayo Mbak dadi Padang, Mbak. Rasane piye? Mantap. Rasane kaya ngene ngono kae. Wis. Ngombe banyu. Tak celuke cakae lagi iki rene. Ya. Wis toh, ndak madang. Nek kurang tambah. Kok bisa iki ora kanggo nyolek wae. Tak tambah. Wong guri kae jere koko. Halo. Lah official kae. Nggih, Mas, nggih. Ndoro bayi teko kae. Ndoro bayi dadi adano. Ndoro bayi ndi? Masakan dekeng. Pila tak kowe? Ayo bantu. Iya bantu ya. Aja batu, Mbak, ambil sendiri enek. Batu iki bareng-bareng joinan. Jakarta Mama. Kami Jakarta ini. Ayo. Yang sendok. Ayo mangan ya, Nduk, ayo. Ayo guys, mangan, guys. Oke, bola wis pada anu. Ayo pamit. Pamit. Ayo. Aduh ning ndi le parahe le iki ya to. Dalane klondi kok sampe ra ora le Mas. Kuwi padha ngajak mulai lihat kok. Ayo aku ya pamit muga-muga warunge lancar. Wis dibacai ya Allah. Wis ayo. Tak roh kae kono. Ayo. Dereng. Engko apa tak sponsor ning omah iki, engko ditung ngono. Wis ayo mantep ayo. Wong kalian kowe ora mulih. Nanya pulang. Lah piye le wong aku yo bar mendarat. Semelak aku ora. Metu ndi kowe? Bahkan penerima tamu kok pulang gimana? Jajuy. Sama bisa tadi. Aku pengen jaluk kacang saiki nyakeki nyak lu nyabakno nyak. Gak ning kresek kono saiki ae anakku pengen. Mas, matur sih.
Pak.